Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Terus pundi kabaripun? Sae nggih. Dinten menika Pak Misbah badhe nglajengaken piwulang basa Jawa. Yen kala wingi bocah-bocah sampun sinau babagan unggah-ungguh lan tata krama, dinten menika Pak Misbah badhe nglajengaken piwulange babagan aksara Jawa nglegena. Nah, saderenge Pak Misbah jelaske apa kuwi aksara Jawa nglegena karo kepriye carane nulis, saiki bocah-bocah siapke sithik buku paket basa Jawane karo buku catetane. Sampun? Nggih. Nah, aksara Jawa nglegena kuwi cacahe ana 20. Ana ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Kepiye bentuk-bentuke lan kepiye carane nulis. Nah, saiki disimak videone Pak Misbah iki.
kuwi mau aksara Jawa nglegeno cacahe ana 20 lan carane nulis kuwi mau kaya ngono saka ngisor ya. Nah mangke bariki bocah-bocah latihan nulis aksara Jawa. Cekap semanten saking Pak Misbah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.